Ah, ya, ya. Ngeri. Penak. Oh, penak ora. Petruk gareng nanti isih turu. Aku kae ya. Ya. Wah, jan anggepe kaya piyayi. Rumangsaku jan. Ya ini sudah jempong, penake dhewe lah. Ganggu gong. Nah, ki seruwe. Mangkel aku seneng. Oh, wah, wis cilaka iki. Wah, ora. Oh, sapa iki? Senane iki Bagong lak keplak indasmu kok. Wong turu penak-penak kok Gong. Antil lho, gah ora Gong. Minggir ngono, minggir ngono. Iki ora ngekep ngene iki wegah. Gong minggir ngono. Oh, iki piye iki carane? Wah, ayo to tangi to. Ayo. Ayo tangi ayo. Aku nek ora ono kowe ora ono kancane. Ayo tangi ayo. Wah, Tatra tangi Tatra, ayo toh, ayo Tatra, ayo tangi yo, ya Tatra tangi, gareng mana tangi yo, ayo rek, kau, tangi yo, ayo toh, gawe toh. Oke, biarkan mereka gojek. Saya di rumah ini nggak sepi karena anak istri saya ada di rumah Sewon sana di Bantul. Iya, terima kasih atensinya teman-teman semuanya.